Ini ora nang kok. Nah. Kene, kene. Cek iki, iki. Hop, hop. Nah. Hop. Oke, kira. Wah, wah. Jadi ini mau milih ini. Dia nak sing gede. Napa kok balik nih? Masak nih, masak nih juga. Cara kecil. Ini sing lempang ya. Ini apa nih gede nih? Jadi nih, dia nih. Sih. Apa ya? Kena langsung ini. Apa ya? Kene, kene. Banyak nih. Hop. Ora apa-apa. Itu sih gede tok. Ora nek iki wis. Langsung ini. Wah, lah kok aku bingung ini gede. Nam rojo lah. Ini nyatu kurang gede titik ganan ini pun tulungane. Ini segede ini gini, Bang. Tak sok ya. Iki nang timbo. Nah, ini merocol kabeh iki. Kuwi enak sing gedhi lho, rutukan iki. Iya, iki. Iyo. Gorok yang sing gedhi. Kuwi. Pas tinggi. Eh, pasok kene. Wes. Ora enak sak iki tanggung kabeh. Matel. Sing kuwi. Iki disen banyu ora iki? Ndak usah. Langsung sak nang. Ngene lho, banyune sak nang. Engko kakean koyo mang lho. Iki lho dicelok langsung ngene lho. Arep kuwi. Kenejo tatu, lara nek banyune tatu lho, Gun. Patil-patilan karo kancane. Nang sing dira, rumah sana. Iki. Ini wis serok iki. Duh. Mati lho. Kaing. Kaing-kaing nanang, kanang-kanang. Masa ada orang lebu ya semuanya. Ya. Ini cukup nih. Lu ada pinggir gitu lho? Betul ya? Iya. Tanggung juga ini. Tanggung ini saya diwarnanya tahan dewek aja lho. Kan sak ngono kuwi sing etan dhewe. Wah, iya lembut-lembut. Jangan kaya geger iki, Yan.
Ini sing gedhe warne. Kono. Tak ya. Tak. Ini banyune ra gelem rono sak iki sute. Lembut-lembut iki. Kene sok nang. Yeah.